Utawi faedahe ngelmu ya iku patang perkara kang dihen lamun diluru ya iku hasil ganjaranira. Utawi faedahe ngelmu ya iku patang perkara kang dihen lamun diluru ya iku hasil ganjaranira. Utawi faedahe ngelmu ya iku patang perkara kang dihen lamun diluru ya iku hasil ganjaranira. Kapindhone ngelmu iku minangka kanggo simpenan. Kaping telu ngelmu iku nuntun ngamal kabeneran. Kaping telu ngelmu iku nuntun ngamal kabeneran. Utawi faedahe ngelmu ya iku patang perkara kang dihen lamun diluru ya iku hasil ganjaranira.